Ora ono wong lanang jahat, ora ono wong lanang sing duweni niat ninggal cah wedok. Kuwi tergantung cah wedoke. Piye carane cah wedoke ngajeni perjuangane cah lanang ning cah wedok kuwi. Yen awakmu wis dipertahanno, wis disayang, wis diperhatekno, tapi awakmu isih sak arepmu dhewe. Yo wis, kuwi bukane cah lanang sing elek, sing gak apik, tapi kuwene sing kurang apik, Mbak.